Tambuyangger. Mimi Armando. Suka Wijaya sing paling sayang lakine kita dewe. Enak lah wong paling ganteng wong paling garang. Enak lah wong iki. Jadi sangka-sangka susi beli eman buning laki mah. Eman barang. Bisa kanggo contoh wong ranjeng susi contoh, mah. Contoh wong ranjeng wong wadon istri sing paling eman sing paling laki. Eman. Berbakti soleh. Kita pada emban. Ya ya ya. Berbakti sih berbakti nok. Apa sih Pepi? Ya jadi cekewe kayak kun. Wong eman kudu seluruh disayang. Ya, ya. Dudu dimban. Iya pokok Susi kan paling nang saking Eman. Ya gak segitu-gitunya Eman yang laki gak. Siapa mau pengen aku dimban, dibedong, digeluntung kan terus disosok nih. Iya. Disangka angger. Sangka angger, sangka bayi sang Eman. Beli Eman gak beli takang semua mungkin gak lah kasih ngemban-ngemban laki. Ya iyalah ke Susi dewek Susi mah Eman kutak ngemban laki bakal dugal ya tak centa laki. Aja ditiru bu. Aja. Bakal mengkorongku. Jagian-jagian nih kak nembang apa maning kak duh. Terus sekarang si Jipe ya. Nembang apa bu? Bukan nembang pada Susi diumbang. Aduh melas melakune dewekan baik. Wis kumana. Jagate panas gemprojos metu keringete sendal dicangking amber alen dianggone ngomongnya melas puas radas niat ingsun amat si kaya kan kami sing susine diadu sih. Oh. Ya siap-siap saya biar banyu. Ayo. Puas ladas. Ayo. Mimi siapa Mimi? Mimi hajatan dung barian kah? Hah? Tak doa na muga-muga Mimi dadi wong sugih. Aku di KBB lah di doa na KBB. Wong sing ana ning kene tak doa na Susi. Kok sing tukang petit kan gak kebagian ya doa ya. Muga-muga wong kene dadi wong sugih-sugih. Ya, sugih-sugih siapa? Amin. Iya. Cita kamaning. Belum kuring kah? Beli Ike, beli sekali-kali pernah sekolah orang suka aja mene di wong lanang rambutnya teles sing wadon rambutnya teles bocah cilik rambutnya teles nini rambutnya ibu Heni sih ibu AKP kan masih anak Heni kan anak nih guri kok nenek burung tuh tuk mau kocah doa ya siramah tak ke mana-mana gak mau gak cepet beluk bang mulai ngaduh siapa dia teman orang undang-undang orang apa moga-moga wong ranjang diparingi sing subur makmur orang kurang sandang kelawan pangan dadi wong sugi-sugi kabe supaya bakal hajatan kon nenek nanggap Susi RJT mane emong larang la ilaha illallah larang apa sih kan bisa jadi wong sugi wong kene ne. Oh iya jadi wong sugi kabeh. Ya wong sugi me beli larang beli apa? Semono ku. Wong sugi semono ku. Kecuali durung tak doana dadi wong sugi ya Bu larang. Iya bener. Setelah wis jadi wong sugi nanggap Susi ya. Ya kecil. Lagune yuk majikan tua. Rambut. Kok dikit ya sabar ya Mi, si bos ladas. Majikan tua dikit bok Susi. Ora dipai mangan sore ne. Catabuan. Kuno puas ladas menusus. Nah, di jiwa cok kamu 100 najan sudah lah kayak bini tapi nambah bina nambah cerdas. Hey, aduh salah kos. Ade nuduk. Kulit lemes seneng rambut sing teles duwe rabi kadang beli sadar jamun yang tenggelung udar anak karepe yang janji ake bobade gage.
sing sayang wong bango dua wong bango dua wong bango dua paling hebat sapa sih salon apa salon nur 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 salon ya Allah kok ngerak rembonge ngedi Sayang